Rasane ngelak. Mbok mie. Heeh, mbok mie. Mudhar ora we. Tawani Tin. Ngelak to? Mie. Ana. Arep mie apa? Oh, to. Hah? Teh apa? Teh? Teh. Arep. Arep. Engko ora seneng teh. Oh ya kopi wae kopi. Teh pahit. Kopi pahit. Kopi pahit wae. Doyan pahit. Pahit. Wah, ini ora enak ya. Lah iya. Lah ya apa? Campuri apa kopi? Susu apa? Rasa dicampuri Mas nek kuwi. Lah apa? Maksudnya piye? Susu tok wae. Sing coklat apa sing Putih. Ah iya. Sing hewani. Oh, sing hewani. Kok hewani? Apa ta? Maksudnya sing hewani iki berarti Kuwi lho susu kemasan ono. Susu wedhus. Wedhus ya ono. Wong aku njak cempe kok. Lah piye to ngewohke pengen susu apa? Manut ling ngene.